Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min sururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم به وقال الله تعالى في كتابه الكريم بسم الله الرحمن الرحيم وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنات عرض السماوات والأرض وعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس Wallahu yuhibbul muhsinin baba. Dumateng para sepuh dalih peni sepuh mangsa estukun marmatan. Sumawono dumateng para rawuh sedaya kakung saha putri. Beginipun sedaya santri saha santriwati Majelis Taklim Nailul Hidayah ingkang mulya. Langkung resmiyen semoga kita tansah ngaturaken puja saha puji syukur. Wonten kasetra Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun lan tansah paring maha pinten-pinten kenikmatan taufik lan hidayahipun. Awit saking nikmat saha hidayahipun Allah Subhanahu wa taala ing dalu punika panjenengan sedaya dipun takdiraken waget kempal wonten ing menika majelis kanthi mboten mengkhianat setunggal pun apa Allahumma amin. Banyak kesempatan salam salam mungkin tanpa katur dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam alladzi turja syafa'atuhu ingkang tansah kita antu syafa'atipun benjang wonten ing yaumul kiamat. Mugi panjenengan kula tansah kagolaken umatipun ingkang badhe pikantuk syafa'atipun Allahumma amin. Para pirengas sedaya kang saestu hormatan, alhamdulillah kanthi nikmatipun Allah ing dalu punika panjenengan sami wekten rawuhi wontenipun pembukaan selapanan mujadah malam Jumat Legi saha halal bihalal. Apa to sing jenenge halal bihalal menika kok dadak dianake halal bihalal? Apa tujuanipun halal bihalal? Apa dalilipun halal bihalal? Menawi panjenengan sami pengin ngertos dasar-dasaripun halal bihalal, niku mboten wonten dasaripun. Halal bihalal menika menawi dipun pendet saking daipun Allah Subhanahu wa taala saking Al-Qur'anul Karim ayat ingkang nerangaken halal bihalal menika mboten wonten. Menawi dipun pendet saking hadisipun Kanjeng Nabi sing raken babagan halal bihalal menika ugi boten wonten. Menawi dipun raken boten wonten kitab sing neraken babul halal bihalal ugi boten wonten. Halal bihalal menika salah setunggalipun tradisi nonje tradisinipun negara Indonesia. Mriginipun jemenika wonten ing tanah Jawa. Apa manfaate halal bihalal? Sopo sing odo-odo nganake halal bihalal? Kapan halal bihalal menika dipun wontenaken? Sinten pencetus halal bihalal menika? Dene halal bihalal menika
pertama kali dipun wontenaken di menika wonten ing istana negara tahun di menika 1948 sasampunipun merdeka. Wonten ing tahun 1948 kala wau menika kawontenan negari kita antaranipun elit politik, antaranipun pejabat menika sami boten rukun, sami salah menyalahkan. Sehingga padha gonta-gontokan rakyat melu ora padha akur. Nuli panjenenganipun Bapak Presiden Soekarno suwan dhateng panjenenganipun Simbah Kyai Wahab Hasbullah. Salah setunggalipun tokoh Nahdlatul Ulama. Suwan Mbah Kyai Wahab nyuwun doa pangestunipun, nyuwun sulunipun supados antaranipun pejabat, antaranipun elit politik menika sami padha rukun. Ing titik menika pas tanggal inggih menika tanggal 15 Ramadan taun 48 menika antara elit politik pejabat menika boten rukun. Panjenenganipun bagi wahas wong ngendika menungso antara menungso karo menungso antaranipun pejabat karo pejabat padha-padha karo tokoh elit politik niku kok ora rukun. Nek awake dhewe menungso karo menungso niku ora gelem rukun, ora gelem awur, ora gelem hubungan sae nika timbulaken jenengipun dosa. Perkara sing dosa menika termasuk hukumipun jenengipun haram. Jenengan ngenengi tanggane kok genep telung dina niku hukumipun haram. Mula perkara sing haram menika waget nimbulaken yen menika dosa. Perkara sing dadekake dosa menika waget kula panjenengan mlebet wonten ing neraka. Naudzubillahi minzalik. Mula perkara sing haram mau ben bisane ora dadi dosa kudu dihalalaken. Lipahipun bagi Wahab Hasbullah ketika sesuk nek pas mulang sawal para elit politik, para pejabat dipun kumpulaken nganakno nggih menika silaturahmi. Mulai tembung silaturahmi niku Bapak Presiden Soekarno menika mboten matur, langsung bantah. Niku Mbah Kyai nek silaturahmi pun terbiasa. Mbok sak liyane silaturahmi. Ya engko wong jroning istilah nggon silaturahmi mau halal-halalan ngapura-ngapuran. Nah, mula saniki nek umpama rasa silaturahmi itu kok diarani halal-halalan, diarani halal biharam dipun. Nggih, Mbah Kyai Wahab Hasbullah setuju. Niku terus diarani halal bihalal ngapura-ngapuran. Halal bihalal pertama kali wong ing istana negara iki pencetusipun yang menikah Mbah Kyai Wahab Hasbullah. Kenapa dada awet dia halal bihalal? Apa keutamaanipun halal bihalal? Bila kita sedaya gesang wonten ing alam donya menikah, urip nang donya menikah duwe hak kali. Ingkang sepisan hak Allah, kewajibanipun awet dia niku kali Gusti Allah. Kaping kalipun hakul adamiyah duwe hak lan kewajiban dateng padha-padha menungsa. Sasampunipun kula panjenengan sedaya kala wingi ngrampungaken poso wulan Ramadan. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sampun dawuh, "Man shoma Ramadhana imanan wa ihtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dzambi." Sing sapa wonge gelem poso wulan Ramadan kanthi iman karena Allah Ta'ala mongko bakal dingapura sedaya dosanipun. Wonten hadis ingkang ngendikaken sing sapa wae gelem poso wulan Ramadan kanthi iman karena Allah Ta'ala badhe dipun ngapunten sedaya dosanipun sing pun liwat lan dosa ingkang badhe dateng. Sasampunipun kula lampah sedaya ngrampungaken poso wulan Ramadan kita mlebet wonten ing Idul Fitri. Ngit menika kembali, fitri menika suci.
kula panjenengan terlepas dari noda dan dosa, dosa dhateng Allah Subhanahu wa taala sak sampunipun ngrampani siap wonten ing bulan Ramadan. Awal dhewe bar rampung poso niku wis sande dosa. Ning dosane kali Gusti Allah. Nah ini kalau panjang kasih diwi hak yang saya berkali dia menikah hakul adamiyah hak lan kewajiban kulo lan panjang datang podo-podo menungso mula-mula panjang wonten ing wulan sawal dipun dawaken ngata-atakan silaturahmi walafi na'anin nas amprih pangapura marang podo-podo menungso nek rum menunggis awanan di duso nek rupa-rupa menungso kok ora duwe desa, kula panjenengan bener-bener ngidul fitri kembali suci kados dene bayi kang wis lahir tanpa dosa. Mula kula panjenengan nyuwun ngapunten wonten ing nggih menika wulan sawal menika. Sakjane sing jeneng ngapura niku ora perlu teng wulan sawal, wong kula panjenengan mesti gawe dosa marang kanggo marang kanca. Neng kenapa ana ulang sawal ben kula panis daya menika besi rogo sawara dosa ning ngro menungso ya ora nduweni dosa kaya bayi entes lahir menika keutamaanipun ya menika ngapura ngapura. Mula menawi kula panis daya nggadhe dosa kaliyan Gusti Allah menawi kula panis daya kersa tobat Allah Subhanahu wa taala badhe ngapunten. Ning nek awake dhewe nduweni dosa padha-padha menungso Gusti Allah ora bakalan ngapura kejaba wong sing bersangkutan mau gelem wae pangapura. Kewajiban kula panjenengan sedaya menika ping jalung ngapura marang padha-padha menungso sing wajib le jalung ngapura. Ewadene sing dijaluki ngapura kok ora gelem ngapura niku wis urusane Gusti Allah. Kanjeng Nabi sampun dawuh sing sapa wonge dijaluki ngapura kok wong mau ora gelem aweh pangapura ora gelem ngapurani mongko dosane wong mau luwih gedhe ketimbang dosane Raja Firaun anggone ngakoni sebagai pangeran naudzu billahi min. Kula panjenengan sedaya kula salah ngaten-ngatenaken silaturahmi nyuwun pangapura ngaturaken sedaya kalepatan lahir saha kalepatan batin. Kalepatan lahir, lahir niku barang sing kita dosane awake dhewe niku limuni-muni tanggane, le larani marang koncone niku sing di ngapura. Dosa nika lahir, awake dhewe ngeplak renjiwe limuni-muni le nesu niku di ngapunten dosane niku. Jadi nika dosa sing lahir. Lan ngaturake sedaya kalepatan lahir saha batin. Batin menika boten kita. Sing di ngapura napa? Anggen kula panjenengan nglendeng ngrasani arane wong niku sing di ngapura. Lahir di ngapura, batine ya di ngapura. Ning nek ibarat dene kok jenengan kok mundhuh salam nggon tanggane ora nempu. Dengan mundhuh bimbing ning Pak Budi ora nempu, as gampang sok bodho njuk ngapura. Ning jenengan lek njuk ngapura ngaturaken sedaya kalepatan lahir lan batin. Niku dosane lek nyolong jambu, lek ngupek salam niku mboten dipun ngapunten. Nek jenengan mboten matur niki kula mbiyen nyuwun sesalame jenengan nyuwun halalipun. Nalika kula panjenengan sedaya duweni dosa ro kenungso. Jenengan ngendeng karo tanggane rum sempat njuk ngapura, jenengan larani atine tanggane rum sempat njuk ngapura, Gusti Allah sampun jabut roh panjenengan sedaya. Mongko amal kesalinanipun panjenengan sedaya menika dipun cabut dening Gusti Allah, diweke marang wong sing jenengan digendeng, sing jenengan larani atine, sing jenengan dipisuhi. Niku amal api awake dhewe dicikut. Nuli amale sing dilarani ati sing didolmi dateng panjenengan sedaya amal elek dijabut ditempelaken dateng panjenengan sedaya awake dhewe tekan ra duwe amal sing apik anane ping elek kabeh iku fungsinipun kula panjenengan ya menika halal bihalal paring kawon pangapura dateng padha-padha menungsa mula ing sawal kula panjenengan sedaya silaturahmi
Walafi manina sampai pangapura marang manungsa. Sing pertama kali kewajiban kula panjenengan sedaya, sing boten wekik kula panjenengan sedaya dipun tilar, inggih menika nyuwun ngapunten dhateng tiyang sepuh. Sebabipun apa? Ridho mau fi ridho walidain wa suhtullah fi suhtil walidain. Ridho ning Gusti Allah niku tergantung marang ridhonipun tiyang sepuh kekalihipun. Lan bendhonipun Allah ugi tergantung kaliyan bendhonipun tiyang sepuh. Lan tiyang sepuh kula panjenengan sedaya wonten ing alam donya menika wonten tiga sing wajib kula panjenengan sedaya nggih menika putus. Sebab akbarul kabair sak gedhe-gedhe dosa niku mung ana loro. Siji sirik kaping kalihipun wa'u mulwalide wani marang wong tuwa loro nipun. Wong tuwa kula panjenengan sedaya siji yaiku wong tuwane awake dhewe sing nglairke nang alam donya menika. Wajib kita bekasi. Kaping kalihipun wong tuwa sing wong tuwa mau wai anak wadon marang awake dhewe. Ateges den menika para tuwa. Kaping tigalipun tiyang ingkang maringi ilmu dhateng panjenengan sedaya inggih menika guru kula panjenengan sedaya ingkang wajib kita bektosi. Wong tuwa nang donya telu. Siji wong tuane awake dhewe, loro para tuwa, ping telune inggih menika guru. Insyaallah tiga menika dipun bektosi, insyaallah kula panjenengan sedaya bakal mulya. Mulya wonten ing donya, langkung-langkung mulya wonten ing akhirat Allahumma. Neng kadang kula panjenengan sedaya le ujung tekan kendi-kendi. Neng nanggon gurune guru, nanggon para tuane guru. Nah. Niku kata sing kamu kadang. Kadang men sewu kula mulang ten mriki mawon wonten kok sing tak ulang 3 taun durung tau mlebu rumahku. Nah. Minimal kula panjenengan sedaya menika ngarahaken dateng anakipun. Nah, niku monggo. Niki anake jenengan diajari ujung tengen gurune ora ning gurune kula panjenengan sedaya namung dateng kula ning ya guru sekolah panjenengan sedaya guru sing mulai ilmu baik ilmu agama napa baik napa guru-guru ingkang mulang dateng wonten ing sekolah panjenengan sedaya sebab nek awake dhewe ora grempeng tilo bojone guru nggih kula contohaken tiyang kathah sing wong mau do pinter do sarjana ning ora manfaat ngilmunipun. Sebabipun apa? Piyambakipun kurang bekti marang gurunipun. Nyuwun sewu nek jenengan niku sekolah. Sekolah jenengan wani karo gurune. Nek karo matematika, guru matematika jengkel sengit umpamane. Nanti gurune niku dantepi umpamanipun. Niku teng donya ora patekke to mandoratipun. Mangke cara anggen jenengan niku pinter mbok wani ya karo guru mesti biji ati. Nggih mboten? Nggih. Nek jantung jenengan niku pintere pinter wani karo gurune nek jenengan niku IQ-ne pinter, lek garap soal nggih pinter, hasilnya apik ya mesti ijazahe nggih sae. Ning dampakipun. Mangke jenengan sak sampunipun lulus sekolah entuk ijazah, ijazah ora kanggo dilamar gawe nang dina-dina ora klebu. Dadi sarjana ning sarjane mau ping ora dikung ilmunipun. Niku ora manfaat sebab apa? Biyen ge sekolah wani karo gurune. Niku dampaken donya apa meneh kok guru sing awake dhewe menika mulai ilmu ngerai agama dhateng kula lan panjenengan sedaya. Niku mabaratipun matur wonten donya cilaka nang donya lan cilaka ing akhirat naudzu billahi minzalik. Mula kesempatan wonten ing wulan sawal menika kula kepalaken halal-halalan. Ben awake dhewe iso bersih saka dosane menungsa karo dosane Gusti Allah. Ning kadang niku aku ora ujug masmur kok. Wah aku ra ndi dosa. Ya umpamanipun jenengan nek jenengan rumangsani ora ditoso nek jenengan ora gelem jalu ngapur karo tangga kiwa tengenipun ning kula ora ditoso le maspur ning maspur sapa ngerti gendeng kula kula ya ora ngerti sing entuk dosa nggih
maspor orang ini satu kesempatan cuk ngapuro nah mulok kulo panis deh dilunggarnya hati ini wonten ing ulang sawal menika marang podo-podo muso ngapuro nah nek ade kok krumangsani orang di dosa kulo panis sedia berarti awal diniku krumangsani orang di dosa awal diniku termasuk golonganipun wong ingkang badhe cilaka. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sampun dawuh. Kanjeng Nabi dawuh alamatus samawati arba'atun. Tetengere wong sing bakal cilaka. Niku wong sing arep cilaka niku wis ana tengere. Tetengeripun wong sing cilaka niku ana papat. Ingkang sepisan nisyanu dunu bil maudiyah lali ora kelingan marang dosa lan kesalahan kula panjenengan sing wis pernah dilakoni. Kaping kalipun warna daru zikrul hasanatil madiyah seneng nyebut-nyebut amal kebagusanipun sampun liwat. Walam adri aku bilang amrukat padahal diri ora ngerti kebagusan mau ditompo atau ditolak di Allah Subhanahu wa taala. Kaping kali warna daru ila pangfau kau fit dunia ningali babakan agama sak nis rabbinani babakan dunya sak nggilipun kaping tiganipun warna tuhu ila manduna fitin ningali babakan agama sak ngandhapipun tetengeri wong sing cilaka niku ana papat siji ora kelingan marang dosa-dosane kang wis kepungkur kasusantan tiyang gesang wonten ing alam dunya menika kathah ing kabeh wong mau ora tau kelingan marang dosa-dosanipun. Ning sakjane dhewe niku nggih kelingan ning dheweke mboten kersa tobat. Tiap menika wae dadosaken cilaka sebab wae nundung-nundung kula panjenengan tobat dening Allah Subhanahu wa taala. Padahal Gusti Allah wonten ing alam dunya menika mboten nyiptakaken panggesakan ingkang abadi kullu nafsin dha'iqatul maut saben awak-awak menika bakal ngijepi pati. Awake dhewe urung sempat tobat Gusti Allah wis jabut rupane taute pindah ini. Kaping kali wazikrul hasanatil madiyah. Walam adri aku bila kamrudan seneng nutur-nutur nyebut-nyebut amal kebagusane dhewe, seneng ngomongke awak apike dhewe. Niku dadosaken cilaka. Sebab napa perkawis kala wau waget andhatasaken kula panjenengan anggenipun amal menika mboten ikhlas. Padahal nek kula menika panjenengan menika ngamal ning mboten ikhlas, amal kala wau mboten badhe dipun tampi dening Allah Subhanahu wa taala. Mula awake dhewe nek ngamal apik dilalekke ora apa-apa. Jenengan begitu ngamal sedekah wis lali kaya jenengan bebuah krasa dening iki. Nek ngamal Allah dening-eling ben awake dhewe kelem tobat dening Allah Subhanahu wa taala. Kaping tiganipun warna dulu ila mangfaqo fi dunya ningali babagan agama sak ninggilipun. Menika dadosaken cilaka. Nek awake dhewe ndelok donya kok sak ninggilipun menika wae cilaka, wae dadosaken hasud iri lan dengki sedulur dadi tangga, tangga dadi sedulur, bahkan kanca mawon iso dadi musuh ning urusan perkara dunya. Sing jenenge dunya niku dadekake ora rukun niku mboten ngetes. Mbok jaman piye? Mula wonten setunggalipun hikayah. Wonten ing zaman Bani Israil Nabi Musa. Menika nalika panjenenganipun Nabi Musa tindak-tindak wonten ing setunggalipun padang pasir, Nabi Musa menika nemokake emas sing emas mau akeh sak karo. Nang jejere emas menika ana mayit cacahe telu. Sing siji ndase pecah, sing loro metu unduke. Ring kesing crita piye jaman semanten wonten tiyang tiga wong telu mau kepengin sugih ning moh ngrekoso. Nek cara wong kepengin ngene kepengin sugih ning moh nyambut gawe akhire tuku nomer. Tuku nomer ra tau itu akhire jengkel. Padha-padha ledusa yo saiki ngejak Pak Sidik yo golek persugihan nang Gunung Kawi.
mereka teng gunung prihatin akhirnya gowo hasil masing emas mau akeh sakarung mau dipikul wong telu gobani gentenan kesel akhirnya wong telu kesel ape akhirnya dorong bukan ini kan iki ana emas sakarung ben enteng linggowo kepiye nek emas iki didung wong telu. Wah aku ora setuju. Aja ditutup wong telu gue jika botan wong beteng yo meleh beteng awae yo meleh. Yo saiki ngene wae kono salah siji nang warung golek sego karo golek umben-umben. Akhire wong telu mau sing siji nang warung golek umben-umben karo golek sego. Sing loro ngenteni nunggu mas loro wae. Karena bodho menika dadi hasud lan iri lan dengki wong loro durung bukan. Iki ana emas sak bagor. Bar iki engko nek koncone teko sing sigete balitan kene iki. Engko iki emas iki didung wong telu. Nek umpama piye? Emas iki ben iso didung wong loro piye? Ha nek piye ya mesake sithik ning gowo. Akhire duwe ide sasine iki. Ngene wae kan. Iki ngene, engko nek sigit mau koncone ade sigit terus sing mau bali rene. Awet iki kepake watu loro, mekar watu kanan kiri nggo watu nang buri. Engko sikit bare teko rene, kok ndereke segone nang arepan. Engko begitu ndereke kepok ndase lah. Engko nek wis modiar masih dibagi wong loro. Ya elek kalape niku. Elek ro kancane we tegel. Mesake sing siji sing ketemu sego. Akhire sing siji mau ketemu sego mau madang wah iki nek tak kuburi nang kono aku iso nanduk tak pangan kok ngene. Begitu mangan yo kelingan. Kae bar iki bar mangan sego iki masih ditumpung telu. Nek umpama masih kae kok ngono kae tak pek dhewe. Mesthi aku dadi sugih sak turunanku mesthi sugih kabeh. Ning piye yo carane ben bisa masak bagor sak karo iku dibek dhewe akhir angen-angen. Oh ketemu setan ini kok gudo, oh iya ini baik, iki sing sego tak pangani nong ini, sing rompak congkong ini, sing tak bungkus ini, tak wiani idrin ngkone wong loro konco wih mangan ngulak mudian ayo, sing wong si jenis itu betos pikir, gitu ras gali gue itu dikaya gini, oke ini baik sing cedak begitu dileke koncone mau dileke sego sing wong loro ngeprok ndase akhire wong loro mangkok sing tuku sego mati kang keturutan ideku wis mangkok wis pas iki koncone awake dhewe wis mutek iki mas dudung wong loro piye dudung saiki kok kuwe bar madang akhire buka tumtumane sego niku dipangan wong loro begitu bar mangan wong loro niku modar kabeh. Akhirnya wong telu yo ora ana sing entuk emas margo iri lan dengki kancane modar kabeh iku sing jenenge bondo kula panjenengan ningali menika nek bondo delok sak ngandhapipun ben awake iso syukur marang Gusti Allah sing ping telunipun kaping telunipun awake dhewe sing ping tiga ping sekawan ningali ana turuhu ila mandunau fitin. Nek ndelok agama niku sami ngadepipun menika dadosaken cilaka. Nek awake dhewe ndelok agama kok sak ngadepipun wah alhamdulillah aku jenggelem ngaji timbang ming ikro daripada timbang timbang kae mah berbelas nang ngaji. Nek jenengan wah aku sing mesti ngaji ra ketung ming ikro Al-Qur'an rapopo timbang kae ora ngaji. Lha kapan kula bakso anggenipun meningkat amal kula panjenengan sami. Mula sing jenenge sawal menika artosipun peningkatan sak sampunipun awake dhewe niku digojong nang bulan Ramadan dilatih dipun dawuhi dening Gusti Allah awake dhewe ibadah nang bulan Ramadan kanthi tadarus kanthi menika salat tarawih 23 rakaat niku 23 rakaat niku mboten sithik nggih jenengan bisa ajeng sesasi. Niki teng ulam sawal jenengan pun nate jenengan nglakoni salat sunat sak liyan sak lebare sawal. Pun nate duha dereng. Pun nate tahajud dereng iki. Witir ge dereng. Berarti ora ana peningkatanipun. Awake dina poso salat 23 rakaat
bar awe dino mlebu sawal kok tahajud wi ora gelem, salat witir ora gelem, duha ora gelem, berarti mboten wonten peningkatanipun. Wingi nang wulan sawal awe dhewe niku teng mriki dialtenaken tadarus. Awe di sawise sawal niki kok gelem buka Qur'ane moh. Niku berarti ora ana peningkatanipun ibadah dening Allah Subhanahu wa taala. Mula laisal ain liman labisa jadid walaikalakin ain liman imanu yazid sing jenenge bodho niku ora kuduli klambine anyar ning yaiku ngimangake nambahi iman kula panjenengan sedaya sing jenenge bodho niku ora klambi anyar ning yo imane sing awete sing tambah. Mula mugi-mugi wonten ing wulan sawal menika awet wonten ing dalem menika kula panjenengan sedaya wagem istiqomah anggenipun ibadah dening Allah Subhanahu wa taala. Ingkang kumpesan kula minangka pengasuh wontenipun Pantris Taklim Nahdlatul Hidayah ngaturaken taqabbalallahumil aidin wal faizin ngaturaken sedaya kalepatan kula ingkang lahir ingkang batos kula nyuwun agung pamuden. Mugi-mugi kula dongaaken panjenengan sedaya, mugi-mugi panjenengan sedaya paringana panjang umur, paringana ilmu ingkang manfaat ingkang barokah. Lan terakhir kula ngaturaken agung panuwun dumateng jamaah sedaya panjenengan sedaya ingkang sampun paring punapa kemawon, sedawan arupi punapa kemawon dhateng keluarga kawula, kawula ngaturaken jasa kumuwa asana jasa, mugi panjenengan mugi Allah Subhanahu wa taala paring lintu ingkang kathah ingkang barokah Allahumma amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan katsiran hamdan syakirin. Hamdan ladzi hamda yafini annahu wa ikramu majda. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalalika wajhika wa 'azimi sulthanik. Allahumma salli 'ala Muhammadin wa 'ala ali Muhammadin wa barik tabarak wa ta'ala wa sahbati rasulillahi ajma'in. Allahumma salli 'ala Muhammadin salatan tujina biha min jamil ahwali wal afal wa taqdina jamil hajat wa tutahuna biha min jamil sayyiat wa tarfa'una biha indaka ala derajat wa tubalighuna biha aqsal ghayat min jamil khairati wal hayati wa ba'dal mamat. Allahumma ya ghani ya hamid ya mubtil ya mu'id ya rahim ya wadid ya fa'alu lima yurid akhrini akhrina fi fadlika aman siwa wa bi halakin kharabi wa bi ta'atika amma siyati. Allahumma ya Allahu ya ahad ya fardi ya samadhi ya man takhid sahibata wala walada ya man lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan. Asyukal huda wa tuqa wal afafa inna wa asyukal afiyah wa salamah fi dini wa dunya wal akhirah. Allahumma la tada' lana fi majlisina hadha dhamman illa ghufrta wa la 'aiban illa satarta wa la dinan illa adaita wa la maridan illa safaita wa la hajjatan illa qadaitahu ya rabbal alamin. Allahumma ja'al awladana wa ahlana wa dhurriyyatina wa jami' talabid wa talamidatina min majlis ta'lim Nahdlatul Hidayah min hadhihi al-qaryah min ahli al-'ilmi wa ahli al-khayr min ahli al-'ilmi wa ahli al-khayr wa la taj'alna min ahli al-dhurri innaka ghafurur rahim wa ja'alna wa al-kasirin wa min ibadika al-muttaqin bi fadli subhana rabbika rabbil 'izzati 'amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil 'alamin. Saya kula kula akhiri ayo kali ada. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini mangke salaman kepeng nggih. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli ya alaihi wasallim. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli ala Muhammad.
Thank you.